Ora ono angin, ora ono bledek. Kok kaya nggon TV-TV sereme. Rem Kang, rem Kang, rem Kang. Wah, matane. Tulungi, tulungi. Ngopo kae kira? Lah sampean nang kene to, Kang. Tak golek nang Tegal ora ono iki. Ngopo? Lah karepmu piye to, Kang? Banyu iki jatahku saiki kok ilekne dhewe. Ha dino iki jatahku to, Ro. Lah lek ngono iku carane mateni kancane to. Lah ngono nyalon bayan ngurusi banyu ora entos kon niku. Lah piye to, Ro? Iki kan dino Minggu to. Lah mulane tilik ana gerdu pos sik, Ro. Dino iki jatahe sapa? Lah kon niku kucluk to, Kang. Lah saiki lho dino Senin. Lah mosok to, Ro? Lah kowe iki kucluk to, Kang. Tambang guyang-guyu ae. Lah kowe kok nganyelke to, Kang? Nganyelke tak gasak kowe. Lah karepmu piye to, Kang? Arep ngejak apa? Lapo wong tua-tua kae? Lah karepmu ngopo to, Ro? Woi. Lah ngopo ora ndang jotos-jotosan? Sopo kae? Lah cek sangare to ora iku. Aku ora melu-melu, Kang. Ana ndi, Ro? Lah ngopo ora sida jotos-jotosan? Awakmu cah endi to, Nduk, kok kerengeram? Lho. Awakmu to, Nduk, sing dodolan wedang putih kae to? Utang 15.000 kok ditagih ning sawah to. Lah sampean niku ngopo to, Pak? Kok ora jelas. Lah ngopo kok ora sida tukaran? Halo, awakmu kok tekan kene kar nyang ndi? Oh iya ya. Kepenan ndi ya? Halo, awakmu ki nyasar apa piye? Iki lho, Pak, aku golek wong lanang sing pinane bengi kae lho. Sing ndi? Alah, sing kae lho, Pak, sing bengi-bengi nang warung bareng sampean. Oh, latar to. Walah, jenenge latar to. Lah apa latar yo ndek utang, apa goleki? Lah sampean apa ngerti omahe? Halah, biasane gampang golekane bocahe. Biasane iki ngono lho bocahe nongkrong. Ada apa ora, Pak? Halah. Rono, Nduk, lurus sithik 100 meter tekan. Ya wis tak golekane sik, Pak. Nduk, awakmu nek dodolan aja galak-galak to. Lah ngopo, Pak? Hah? Enggak ngomong-ngomong. Lali utangnya dibayar. Ayo kok kerengeram. Wagiem 300.000. Pak Jono 500. Lek Sum 600. Isih sisa 100. Pak totale kok 1.500. Lah sing 500 nyandi ki. Nah wingan modalku 2.000. Tak silehke sapa ya? Mosok aku lali karo duitku dhewe. Dengaren aku lalian karo duit. Iya. Cuk. Nyapo? Awakmu to. Ngopo awakmu rene? Goleki apa awakmu? Ya ora. Ngopo awakmu rene? Iki lho dalan buntu. Nyasar apa piye? Ya ora, aku lho sengaja goleki awakmu. Cek to. Koyone aku ora ndek urusan karo awakmu. Gak kleru to awakmu. Beh, wong iki lali apa piye? Ora ndek urusan piye? Iki jan iki awakmu ki sapa to? Ora ono angin, ora ono bledek. Kok kaya nggon TV-TV sereme. Ngapa? Kok sik bingung? Ndi HP-mu? Lah ngopo takon HP? Ndi goreng HP-mu? Piye to wong iki? Nyo,
Nomormu wis tak simpen. Sewaktu-waktu aku butuh, awakmu kudu ono. Ya wis lah, aku tak balik sik. Mikir, apa njaluk tak tabrak? Sopo wong iki? Perasaan kenal ya ora. Kok gawe Brogoro. Permisi. Terus Mas, kesel aku ngekei pengamen. Durung nyanyi wis diusir. Halah, sampean pura-pura ngamen toh, padune arep kenalan ro aku. Halah, ra usah macak melas. Ben aku mesake apa piye? Piye to wong iki? Gak enek peduline blas. Dino iki wis akeh wong ngamen lho Mas. Balik apa ora? Oh, ayo kotluk. Bener Jup mangan yang kene? Wis to tenang no. Wis jangan milih apa. Wong loro iki nyapa gak pesen-pesene. Ya iki kopi enak paling ya. Kita enak. Nune akeh yo. Awakmu gak milih apa ngono? Kok sik ono wedok sing gelem karo lanangan koyo. Halah Mbak, paling pacarmu pengangguran. Ngopo sih wong kuwi? Ngene sida tuku apa ora? Dinteni sak jam ra tuku-tuku. Tepak Apa pesen apa, Dik? sak karep. Awakmu ae sing pesen. Awakmu wae engkel-engkelan nang omahe kono. Aja ne warung. Iki warung apa preman to? Kok galak eram. Ayo Cek, mulai Cek. Gak sida mangan. Oh, wong iki loro kabeh. Bude, Nggih. tes tunggal Bude. Oh, dibungkus napa di anu minum mriki? Minum mriki mawon. Oh, nggih. Niki Mas teh. Nggih. Nggih. Sampeyan wong endi sih Mas kok ketok-ketok? Aku wong Kampung Kidul kono, Mbak. Walah. Lah kok sampean keluyuran tekan kini lho Mas? Lah wong nyasar Bude. Kono wis diombe teh Mas. Tapi sampean gak wong gendeng kan Mas? Hah? Saiki oleh akeh wong edan nyasar iki lho. Duk, awakmu dhisik ya. Aku tak ning warung sik. Ate tuku apa? Alah, Aku tuku jajan lo ya. ayo ya. Lah kondi ki mau Kang? Duh, awakmu kene to, Men? Lah gendeng iki ditakoni malah ganti takon. Lah kok golek wedang raja aja to, Men? Ayo kene to nek gur medang. Nek arep jebolke wetengmu wae tak bayari. Oh, asu iki. Perkara wedang yang nyatati kanca. Lah kondi ki mau Kang? Aku sawah to, kon di maneh? Lah dengaren Kang karo Amel Kang. Aku mau takon ngeteri arete keri. Lah nang sawah ra nggawa arit, lah terus ngopo Kang? Lah pertanyaan model apa to, Men? Perkara arit apa takoki? Lah gak ono pertanyaan liyane apa piye sing berbobot ngono? Lah daripada gak ono omongan Kang. Oh iya Kang. Aku mau oleh info teko juragan tempe, Pak Jono. Ayo piye? Mau kon goleke lemah sewan arep gawe tambak. Terus Lah sampean duwe info apa ora? Nah, tapi kon goleke sing banyune gampang, Kang. ayo akeh to, wong kene calon bayan. Oh iya. Sampean lak calon bayan yo. Mestine duwe info ngono kuwi. Ayo jelas to. Angguri kaya akeh. Dadi diliki piye? Saiki Ayo. Mas nanti apa Mas? ora urus. Lah apa?
Arep ngepruki cangkeme Jupri kae lho, kakean cocot. Jane ana masalah apa toh? Ya perkara bapakmu to. Perkara apa maneh? Lah bapaknya apa? Kan iso diomongnya apik-apik. Wong lanang gak kakean bicara, langsung kepruk. Wis, kowe meneng ngomel. Iku urusane lanang padha lanang. Awakmu rasa melu-melu. Wah, bapak kudu ngerti iki. Malah gegeran iki. Wah, lanang tenan kae, wani teko. Brojong iki ra ngerti. Nek aku sekali bogem kau. Wani kowe rene. Lopo ra wani? Dino iki wis tak selakno wektuku gawe ngladeni awakmu. Gaweanku tak cancel kabeh. Loh, bukannya awakmu pengangguran, Jong? Iya, yo. Tadi aku. Wis, rasa kakek ngomong. Ayo lang didadekno. Sik, Jong. Aku wis mergawe ya. Lek wis mergawe, aku dijakno. Lah sida tukaran apa ora iki? Ya kerja sik to, Jong. Tukaran ora oleh duit kok. Sik to, Jong. Awakmu kudu sabar ngadepi aku. Aku jane wis ngancem awakmu ket biyen. Tukaran niku iso sak wayah-wayah, Jong. Tapi mergawe iku sing luwih penting. Lah kok ngono? Lek gur tukaran karo awakmu, arep subuh tak ladeni, Jong. Lah karepmu ya piye? Lemah iki cocok tak jamin main kanggo Pak Jono. Banyune gampang. Ayo ditili nganggo motor. Lah motormu ning kene, Kang. Wis disiapno karo sutradara kok. Wah. Jenenge film men. Lah to ora iki, Kang. Cedak kono. Ayo, Kang, selak udan iki. Ya, Kalah iki ana bensine apa ora sih, Kang? aneh toh. Salon gayan kok. Nyek ye. Alon-alon, Kang. Kang. Rem, Kang. Rem, Kang. Rem, Kang. Wah. Matane. Tulungi. Mati ora kae wong. Piye to, Kang iki, Kang? Wah, berat iki koyone. Ayo bopong rono ya. Bopong rono iki. Wah, gagak rotak iki koyone. Alah, celukno tini, mari engko.